Syah, piye kabare? Ya, Pak. Baik. Yo, Nduk. Tulung jupukno iku yo bukuku ndek ruang guru ndek mejaku aku lali. Nggih, Pak. Bareng, Bu. Niki, Pak. Oh yo Nduk matur nuwun yo. Sami. Wes ya, saiki wayahe materi anyar nggih. Ya wis saiki sadurunge mulai tak wenehi tugas kaca 18 nganti 21 nggih iku garapen ning omah sesuk dikumpulne dadi siji ning mejaku. Nggih, Pak. Pak. Ya wis saiki ndang ringkes-ringkes terus ndonga. Binti aku repot gak? Ora. Aku arep takok sing materi jelasno Pak Nandamang. Cara bedakno ngopo halus karo promo lugu piye? Olah gitu sing gonggo pahami. Sing bagian iki. Olah ngene lho. Ya wis pun ya Bin ya. Yo. Ana tugas apa gimana? Mau diwe tugas kaca 18 sampai 21. Oh, mana? Soal ya, Bin? Iya. Lima ini kan semua kabeh arek. Sek. Wes mari, ayo. Apa sih kok mati? Bukannya Bu Eva ya? Oh iya, ditulungi dong. Ayo. Nuwun sewu, Bu. Kayaknya pun apa motornya panjenengan dituntun. Itu nduk, mau moro-moro mati. Iya kena apa? Oh, ngoten niku. Kula nderekaken ten bengkel nggih. Malah ya wis nduk, itu njaluk tolong ya malah repoti. Mboten napa-napa, Bu. Bin, oh gawane rasul dan motorku ya. Oh iya, Lin, kene.